Entung ninges kacah apa batur adus keringet ra karuan penak timen dhe yamene stur. Ngoh. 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 Kowe to, Man. Wis mulai. Lah wong adek kaya entung ngono iki. Kowe iki kacah apa nek ning kene? Ya wis lumayan ngenteni iki suwe daram lho, Man. Aku inget dikon matur bapak aku ning sawah kono lho. Enak apa? Asu, Man. Olehku nomor ning burine takso kae. Bu nembus, Man. Kapusan aku. Aku lah wis omong to, ora usah dolanan kono anritek. Cangkemmu no, Man. Kowe dhewe arep budal to? Kok ero